Nggih luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Cak? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula aire pripun. Ayo. Air dam-dam. Jere aja ngolok air dam-dam. Iya iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kagut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masalah, layak munggah panggung ambune brang-breng brang-breng. Tapi perjuangan Pak, aku neng gone Eka kiri neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan, nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Lah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan Transit Sinden. Oh berarti duduk kene gone. Mlebu meneh tulisane Transit Fans UFC. Lo berarti duduk kene. Par kuwi ana kamar, tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsa aku arep nguyuh kaya angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Tulane sampo zing galek separo. Kok ya diopeni sampo zing galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi, jenis semedulure ngono kuwi yang sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu? Sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih? Sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Iya setetek-setetek tak tinju lho ora ayo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo salaminyo. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning mriki Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera.
Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngaten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng ki pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi iki suwi banget. Olah nggih. Nggih nderek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol Mas Arif dari Madiun minta disenggol. Nggih. Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih. Lan ugi ingkang banget kula kalih panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang. Mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Udan kaya ngene biasane piyayi arep wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyayi ingkang kersa wayangan. Nggih, lan merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh, mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Oke, penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Sampeyan mantu to ya ngono. Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhire antar. Jane karepku le nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya. Cek, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumpas brambang iso ngorong sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngurus nggih, raup sing lanang ayo ngono kuwi biasane iki. Ha iki. Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijejerke kalih Elisa to Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih muda. Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ning omah ngadi-adi. Rekake ning omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Bus kape anyar lho Pak menika Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoke ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Yo, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus sing mlipir-mlipir ora. Cek, menika wonten pamundutan Bu. Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya. Mari kita bersama-sama berdua nggih. Siap. Monggo, sing sepuh dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula Oper Mbak Elisa.
sahgon deli yen dadi lara gelo sakit rinten dalu Oh, kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Sing Piyayine penting teng sehat. inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Niku- Dada nika dada Bapak. Lah kae. Nika dadah Bapak wah Dadah nggih. Bapak Jatmiko sehat selalu. Niku bendalu lho, Mbak Elisa le mirsani Bendalu, teng nggih. YouTube iki bendalu niku. Ya, karena itu apa ya mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerasa menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya Nggih, gitu. nggih. Leres, nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Ah, iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya Mbak? Yen bali bejo Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya Mbak? Ngagema ali-aliku pamrih ojo lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelabatku Oh, iklan. lamun embene jalopo emane namung tansah gawe juwa niki embene kencana papriye tansah manggiya raja yen nganti ilang mripate jarene nemah hirup beda yen nganti tinggo wong seje besuke wis mangsa
Terima kasih. Bu Kesi, nggih. Bu Kesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka Getuget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwimbalindalan. Saka Bapak Haji Jamiko lesung jemblung 2 kalimat ya. Vokal lagi. Eka ki mambengi sik neng Bandung, saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya rande kesel iki hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo. Wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro, wah aku wis mangkat awit jam setengah 11 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan. Ya setengah 11 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iki ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awet ke motor teko panggung lha dalane bletok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasah liwat sing aneh-aneh. Sampeyan butuhe nglundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Hal yang bunder kaya ngono apa mediarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati Iki nek ngomongane ra tau Cari mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wijine ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring menika sing wonten pundi? Cranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya gur guyang-guyuhe ngejake gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gede dhuwur lencir kuning. larang pas. Pas ya teh, wis anu Cocok. ngene penak. Nah. Ngerti piyayine Pak Jatmiko ke. Kayak kau getuk tok gak sakmono ya. Ben padha kancani tak kae larang nggih tuku gizi ngono. Nggih gizi. Arep piye sirmu arep dikapakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur.
Loh, sampean iki ra Sapa sing ngomong mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Basa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Ya bener. Ya kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Ae kudu kalah Mbak Aku Lisa. wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sumpleng sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Sumpah, kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek kok iso kampungmu iso jenenge jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebabe nggih, apa? nek sragen menika nggen desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggen dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggen kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke jumbleng ngeten. Nggen ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning jumbleng kuwi ndelala kok ana wong lairan kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya Ya ta. nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mergo nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to. Kapok. Wah, Ya iki ora. Gampang. Lah yo uget. Takon ro Pak Jat nika bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jan nika kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nah, ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu Piye, cerdas. piye, Ayo. Oke, 3 suku kata. Jat, Jat. ayo cepet. Iya iya kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Wis seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih mau cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang mili teko kuping bareng. Dilani. Jajal pe. Mi. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki. Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mending. Engko aku omong keplokno mending ngono kowe mending. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik Pak Parjan iki bose niki Tarub, bose diesel, sound system. Pak Parjan niku piyaine kuplukan wireng niku. Aja nlimur rampung, terakhir ko. Kok. Iki tanggung jawabmu kok. Kok. Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya sukses tansah hayu salaminya sukses selamanya amin. Sik aja bangga sik garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sri Yatun Sri Menika nggih Bu Hajah Sri Yatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sri Yatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti cerah kowe. Ya, Sri ki ya. apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki.
wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya, ape. Aduh. Kowe iki omahmu cedhek dhewe ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen ngoten. Gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriatun menika dadi piyayi ingkang soleh. Dadi Solehah. Piyayi putri ya solehah. abab korhah mambu ya. Dadi piyayi ingkang solehah dados pedaringane keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah, iya. Urung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ulang tahun PT Sik diwarai sing mburi. Wis sukses. rupuk diwarai sing mburi ya pisan. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun, ayo. Ulul. Tenanan keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahya Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso ihi. Mbak Eka ulu. Iki angel neh. Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Ulfa. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sindan iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Lisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahya kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to. Nggih sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to. Saged. Lah yo ngono protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran yo saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Yo cerot. Yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku hafal ya. Pak apa jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngatime aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon iki ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Hei ayo, wah reduk anyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Anyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya ngalayat. Pak ben ireng iki langgeng ora mung nglayat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo ruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu. Jajos, yo.
Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni apa ora? Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkaran niku wah klasik nggih oke. Rekreasi ya oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jangan pone seragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki? Pak Heru. Pak Heru ki wah aja sok menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Mas ora sindenane digarap ya. Arahmu. Terus digarap kok. Nduk tak garape ngene. Anake melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Iya. Oh nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Lah bar sesek Nek Rama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh ngono. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima kasih. Kita Pak Heru. Senyum ya. Gai. Kuwi senyum ngene batine bajindul iki. Kok ora? Ora mripate ora nek diapusi. Yo dinakne. Piye cakapane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, loro, telu. Ya ta. Lah wong ngenteni Andani angel bareng iki. Sondisi iya. Angel ta, Mbak? Angel yo, Mbak. siji, loro, telu. Sabtu Aku lagi iki mosok werek mangan aku. ya kat. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek, piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, sebut nek mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo. Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono kuwi ngenyek Ayo. aku masalah. Iya, iya. Nah, ngono lho. Aku lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Iya, siji loro telu. Sabtu pandita ratu. Siramu dandae sisihku. Mungkin Gusti Madangkara luar biasa. Makasih. Nggih. Luar biasa bikin horeg kaya menang nggih. Mbak Eka saged istirahat rumiyin. Mangke yen kabeh dintekne nggen limbukan kok ndak keweweken, Nduk. Ayo.